Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bu, ingkang saking rebet kepireng swanten kula nggih. Kula wangsuli malih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Wala haula wala quwata illa billah. Yatratil mugaromin dumateng para alim, para kiai, para bini sepuh, aji sepuh, para ustadz lan ustadzah. Wabil khusus penyalipun Gustiyon ingkang among kugati dumateng sesepuh kawula sing dina-dina sabahe ing pesarean panjenenganipun Mbah Sang saha Mbah Dok. Lho, kok inggati. Mbah Dok, putrane wonten ngriki wonten napa nggih? Nggih. Kongkon lungguh ngatik ngoten rada rekoso wis. Kolesterol munggah. Gustiun aku yo nirokno. Ingkang bagi adicara ingkang sangat kula hormati dumateng sedaya kemawon para bapak saha ibu lan Kang Mas ingkang boten saged kawula sebataken setunggal-setunggalipun ingkang dahat kinurmatan. Monggo kula sopanjenengan tansah muji syukur wonten ngasalipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi rahmat hidayah dumateng kula panjenengan sedaya sehingga wis gak atik diilingno saben-saben wanci purnama siji diundang utawa iga langsung kemawon pinarak wonten mriki. Kaleresan wonten daerah wetan aja gawe purnama siji poko. Aku iki wis kadung sumpah, wis nek sumpahe Gus Rafiq kongkon istiqomah ana nggone sinau. Lah istiqomah niku kados istiqomah Mbah Sanuri lan Mbah Dok sak bendawa nawa sapa pesarean. Kula hitung pun jangkep sekawan dosa mesti ngono wis ana manden pisan. Nggih. Mugi-mugi mawon anggenipun sambang sinambang dhateng leluhur ndedongaaken kula panjenengan sedaya Mbah senajan to sak menika dereng kawujud yakin bakal nyumambrai dhateng anak putu ing mangke tansah nerusaken napa ingkang dados panyuwun panjenengan. Allahumma amin. Kaping kalihipun dumateng para rawuh sesulih saking Gustiyon among kugati matur nuwun rawuh panjenengan lan nyuwun pangapunten senajan tok wonten pelataran ngaten menika Gustiwur sajake kok rasa kaya luwih gayeng ana kene katimbang kula diukep ning ngene Bali. Sengaja mugi-mugi mawon saben malam purnama gak udan. Ngoten saged wonten mriki terus. Tapi minggu wulan ngajeng tak kira karpet cerpali wis tutup kono. Amin. Amin. Para bapak saha para ibu, kala wau panyuwunipun Gustiyon kapulih ngaos tauhid. Babagan tauhid ingkang wonten mriki badhe kula ciptakaken tauhid budaya. Menawi panjenengan ngaos tauhid rohani, kula sayang nyuwun ngapunten Gus. Kala wingi niku wonten padepokan Ibu Ida Sekar Kinasih. Niku lak saben malam Rebo Pahing kula kesupen mboten ngandangi panjenengan. Lah Rebo Pahing niku dipun wontenaken wonten mriku gelar macapat nanging wonten mriku niku kula niki nemokaken ingkang boten saged kawula aturaken. Nggih niku namunipun hidayah. Atus hidayah menika ingkang sumrap namung kalih nggih Allah taala ingkang maringi kalian ingkang dipun paringi. Kapan ya macapat sing ngandung pitutur luhur iku iso ana generasi sing nerusno.
kados dipun waos kanipun lare-lare kula wau minangka santi puji dedonga Jawa tiyang sepuh-sepuh ingkang kala riyin kula kajibah nembang mantra weda niku nggih langkung hebat sanget menawi dipun ningaken dhateng rasa ingkang temen-temen wonten nggih lebeting manah. Ing mriki kula badhe mbabaraken tauhid budaya kemawon. Napa? Kula enting-enting andene. Kapan ya ana wulan Sapar malam tanggal 15 masih gak diundang utawa diundang kula usahaken tetep mriki. Mergi napa? Kasrat wonten babat Tanah Jawi kitabipun Al-Musyarrah. Niku ketemune ajaran Jawa kalian Islam nggih wonten malam tanggal 15 bulan Sapar tahun 892 Hijriah. Dadi nggih bengi niki mbok bilih kemawon wonten mriki nate niku kawula wedhan utawi mboten utawi sinten kawani kan nate mirengaken. Nah niki mawa pangiling. Asal mulanipun mekaten. Nek kula laras sing sak temene, oh nek ngono Islam iku wis biyen-biyen jaman kuno makune iku wis ngambah ana ing tanah Jawa. Saking kita niki tasik dereng saged ngrumaosi bilih tembang-tembang ingkang dipun wedhar kalian para pinisepuh lantaran Bujangga Tanah Jawa Kirangga Warsita ingkang kacipta inggih menika Jeneng Sunan Kalijaga niku mbabaraken isine Al-Qur'an. Bukti monggo dipun bikak dhateng surat Al-Mukminun ayat 11. Bismillahirrahmanirrahim. Summa khalaqnan nutfata alaqata mudghatan. Summa khalaqnan nutfata. Kawitane para menungsa iku kedadian saka nutfah. Nutfah niku barang putih. Banjur kalian Allah Ta'ala dipun dadosaken dipun kacipta dhateng segumpal getih. Barang sing warna abang. Ilmu Jawa daerah wetan iku diwedhar. Warna putih saka bapa, warna abang saka biyung. Quran dibani niku. Nah, niku lho ketauhidan kita. Sakwise iku mangrupa gumpalan getih. Kacipta dados apa? Balung. Wulan kang kaping 3 balung niku dibungkus kalian daging. Wulan kang kaping 1 banjur diciptakaken otot dicukuli rambut. Para kiai mboten nate medhar niki merga niku acarane wong tingkepan utawi walewatul hamil. Turut dawuh Kanjeng Nabi, sumayur salu ilaihil malaika firruhi malaikat. Nggih Gusti. Barang sing obah-obah iki nek jarene ilmu kedokteran iku kula niti nate disuwuni narasumber. Iku lho jarene jane duduk dok. Iku sing arane embrio. Lho kok saged Pak Guru? Mergo gurung dikeki roh, gurung dikeki nyawa. Oh nek ngono luwih dhisik embrio nek katimbang janin. Ing Quran kala sahidna fi ruhi. Malaikat barang sing kaya ngene iki wis sacepakno. Sing wujude roh kekno. Karo panggonan sing wis dicepakake fi qararim makin.
Dadi nutfah niku disimpen wonten ngene fi qarari makin napa? Panggonan kang mulya. Lho, ngoten tafsir niku. Wis njing-njing mawon nek kapane ana sing ibu-ibu niki wayah tingkepan kula wedar niku. Ngantek ngelonthok. Lah sakniki kula badhe mbabaraken anane malam tanggal 15 wulan Sapar. Para bapak, para ibu, jeung Sunan Ampel sak sampunipun jabat pimpinan para wali jek 10 dina niku ngutus putrane kang paling asma Maulana Makdum Ibrahim alias Sunan Bonang. Makdum nggih Bapak. Sledhe kono kena apa wong Jawa 800 tahun iku lho kok nek krungu Islam iku kok mencok. Sledhe kono iku lho kena apa budal singkate cerita lewat Guwa Surawiti Gresik ngriku aja wekdal semanten niku wonten ngene Surabaya wonten Ampel Dento Surabaya budal ana ngarepe Guwa Surawiti sing benjing niku nek pancene panjenenganku liwat kate ngene Gresik utawa mulih teko nggone Sunan Dalem Sunan Bonang niku kok enten hawa panas ngono mungguhe njeng Sunan Bonang. Anjane ilmu basaria niku pun luar biasa. Jenenge Sunan Bonang. Langsung ditegur. Ki sana aja gawe dolanan sing kaya ngono. Metuwa aku ana njabane guwa iki medal. Sinten sing medal niku? Nggih, Raden Said alias Brandal Lokajaya. Brandal Lokajaya nggih Raden Said niku nggih Tasik napa niku jenenge? Ya rampok, ya begal, ya napa. Nyumere penjeng Sunan Bonang iku sepatune pating klebyur, pentunge pating pating klebyur kaya lir kadya Mas Pecis Raja Brana direbut. Walah Said. Wong barang kaya ngene kok senengi. Delengen sak kiwa tengenmu. Rupa emas kaya dene cerita ngoten niku. Singkate cerita bareng niku dicekel kok balik nang gone asale. Nggih, woi kolang-kaling niku lho. Nggih kaya ngaten niku lho. Jambe niku. Kaget Raden Said. Diuber. Ya napa guru kula niki sampean angkat dados murid panjenengan. Walah Said ya wis. Aku oleh tugas teko bapakku. Nek ancene jeneng sira iku kepingin dadi muridku, wis tungguken pentung iki. Bidal. Sunan Makdum Maulana Makdum Ibrahim di Sunan Bonang niku terus laku mangulon dumugi Kampung Menang. Saniki dados tunggul pawenang niku. Persis malam tanggal 15. Lho, ngene pelataran koyo ngene tapi nggih Kerang Jembar. Kok ana wong ireng-ireng padha nglumpuk. Nggih. Punggawane sinau urip kaya Laskar Gading, kaya Raja Boya Putih ki ya. Sayang aku mok krungu suarane tok. Kapan-kapan anjen aku gak tau diaturi mrono. Dene ngono Mas yo adoh ngono ya gak apa-apa. Pokoke sing digonceng ki rene ngono gak cemut-cemut denggule ngono bapak nang ndawar Blandong. Lha masya Allah Muhammad. Kula terusaken. Maulana Makdum Ibrahim moro melok kelompok ngoten kok. Kalian jamaah, pimpinan jamaah kados Gus Ewurung menika. Lho mburi iku sapa? Kabeh pakaian ireng-ireng kok ana wong putih gawe jubah dhewe diparani. Kula nuwun. Gurung sok maca salam. Untung Sunan Bonang niku ngerti.
basa Jawa. Amargi saderenge niku kengken poso enten gene tengahe alas roban kengken ngrasuk ilmu Jawa atas perintah bapakne. Niku ngeten critane kapan-kapan awet. Napa jawabe Sunan Bonang? Ing ngriku kula nuwun jawabe monggo. Lho niku lho jawabe wong Jawa. Salame wong Jawa. Kula nuwun monggo. Lah, jeneng Sunan Bonang mangsuli. Assalamualaikum meneng ae anjene guru ngerti. Wong nek guru ngerti lah ngoten mawon. Kisana terus wong sing ireng-ireng kala wau. Ngene al-musyarraf mboten disebutake sinten namine. Kula tingali dugi kakebian. Kados-kadosa dengan dika niki kok senes jamaah ngriki. Utawi kumpulan mergane jamaah niku basa Arab. Piyambake mboten ngerti. Oh nggih. Leres kisana terus jeneng Sunan Bonang. Kula niki saking Ampel Dentok utusane Kanjeng Rama Ali Rahmat nggih jeung Sunan Ampel kapurih nyelidiki enten napa wong Jawa kok nolak ajaran Islam sing suwene ngantek 800 taun. Lah terus kula niki tanglet nggih kisanak terus iki jeung Sunan Bonang. Niki kumpulan apa kaya ngaten niki? Wong ireng-ireng kadang-kadang ana sing muter-muter gak ngerti nek muter-muter ngadeg lungguh iku mang selawatane Gusti Mas kala wau. Tapi nggih selawatan Jawa. Dicritakaken. Ngeten nggih kisana. Saben-saben padang bulan niku para jamaah niki ngawontenaken kumpulan. Kumpulan apa niki? Nggih, niki kang diarani sembahyang. Gak iso ngomong salat. Napa sembahyang niku? Nyembah nang sing Maha Eyang. Sinten Maha Eyang niku berarti lak enten pangerane. Nggih, Sang Hyang Toya. Sunan Bonang takon terus. Kisana napa Sang Hyang Toya niku? Sang Hyang Toya niku inggih menika suwung nanging isi, kosong nanging isi. Terus Sang Hyang Toya niku mboten saged dipun bedak-bedakaken, ugi mboten saged dipun padak-padakaken. Sunan Bonang geyek ati. Lho, Quran niku batine laisa kamislihi sayun. Nek pancene Gusti Allah iku ancene gak iso dipadak-padakno, tur gak iso dibedak-bedakno. Innahu huwas sami'ul basir. Sak temene Gusti Allah iku maha ngaweruhi tur maha ngudaneni. Niki ajaran apa? Kok nyebut Sang Hyang Toya? Nggih niki lah. Kepercayaan kita minangka ajaran kapitayan. Alhamdulillah saben tanggal 13 Juli sak menika sampun dipun kethok kali pemerintah. Inggih menika ajaran kapitayan sampun dipun restui. Nah iki. Loh, mboten gesekan kalian Islam lah, makin niki nggih critane niki nggih. Jeung Sunan Bonang penasaran. Iki nek ngono. Sing garahe Islam itu diencepi wong Jawa iki mergo ya iki, mergo ya kurang paham. Nggih, Pun, jana. Kula tingali ndugi kakebean iku kok enten gerakan sing akeh papat. Niku gerakan apa? Oh, ngeten nggih kisana. Jare wong sing ireng-ireng mah. Gerakan sing kawitan niku namine tulajeg suwandikep.
Napa niku? Terus Enjing Sunan Bonang. Tulajeg Suwandikep niku ngadeg jejeg karo Sendakep. Lho. Takbiratul Ikram iku. Batine tapi dari sak di aturaken. Ing saleme Tulajeg Suwandikep niku batin niku nglairaken ucapan. Sendakep asta suku tunggal blok kaya mati-mati ngadeg. Asta tangan suku sikil manunggal dadi sawiji ngadep nang Kang Maha Suci kalian Sendakep mau ae waktu niku Sendakepe niku wonten ing ngeten. Tangan kiwa didekek enten ngene ndukure dada. Iku ingkang angka setunggal. Terus ingkang angka kalih terus Enjing Sunan Bonang. Ingkang angka kalih niku kisana sak sampunipun Tulajeg Suwandikep piyambake manggeng irung. Sak sampunipun manggeng irung ndelok lemah karo nyekel dengkul. Kang dipun wastani tumungkul. Gelok irung karo nyekel dengkul. Ing ngriku dipun lahiraken ucapan dulu puncaking grana. Dulu ndeleng puncak pucuking grana irung. Planipun panjenengan menawi ngaos Korea cilik-cilikan kula niku guru ngaji kula niku deloken pucuke irung. Menawi sampun dipun tingali ing ngriku lho banjur kita niki nggih kala nyekel dengkul. Enjing Sunan Bonang kaget, lho iku lak rokok iku jenenge. Nggih pun. Kisana iku sing angka kalih. Ingkang angka 3. Siji Tulajeg Suwandikep, nomor kalih tumungkul. Ingkang angka 3 niku tandem. Napa niku tandem? Tandem niku mlungkere sipa nang jabang bayi. Ingkang dipun tumandhak wonten guwa garpane sang ibu sing suwene 9 wulan 10 dina kasanding sedulur papat 5 pancer. Lah mlungkere sipa nang jabang bayi wonten guwa garpane sang ibu niku lho. Kalian nyebut Emut Purwa Duksila. Emut ateges eling Purwa Wican Duksila pungkasan. Napa? Kawitane menungso kasanding sedulur papat 5 pancer mulai teka nek ajaran maca pat sing dipun wedhalken ibune larane kala mulai ndugi Mas Kumambang ngantos dumugi Pucung 11 niku kathah. Mangke menawi wonten wekdal badhe dipun kula wedhal setunggal. Syukur nek sak guru iramane mergi maca pat niku nek cara basa Inggris niku Dik ya iku ana gramere. Nek basa Indonesia iku ana tata bahasane. Nek maca pat ana paugerane. Napa paugerane sekawan? Nggih, setunggal iku guru irama. Nek dandang kula niku biasa semut ireng. Nek pucung niku biasae papak pucung. Dudu watu, dudu gunung siji niku guru irama. Ingkang angka kalih guru gatra. Gatra niku lare. Nek dandang kula sing senengane Enjing Sunan Kalijaga niku enten 10 gatra tegese 10 lare. Nek pucung mung sekawan. Mau sekawan. Ingkang angka 3 guru wilangan. Guru wilangan iku suku kata. Ingkang sekawan guru lagu. Ingkang dipun waos kalih Ibu Larare kala wau Mogatruh. Milanipun gatra ingkang kawitan iku nggih mesti terakhir wonten guru lagu. Sekilas niku ingkang maca pat. Kula lajengan kula. Nggih. Niku ingkang angka 3. Banjur ingkang angka sekawan napa? Ingkang angka sekawan menika
enten sing mastani tumeleh wonten ingkang mastani tulumpuk. Napa niku? Tulumpuk menika menawi ajaran Islam lungguh duduk tawarruk duduk di antara dua sujud kalian maos Rabbik firli warhamni wajibni lan sak terus wonten 8 lho niku lho sing dipun wastani hasta brata 8 brata laku menungso niku nek pun saged mancep tengene nggih Rabbik firli lan sak terus slamet mriki niku sing tataran ilmu Jawa pundi ngriki lah Surya Majapahit niku antar 8 bakune niku lak utara timur selatan barat encong-encong kono encong kono niku barat laut barat jaya timur laut tenggara lah niku sing dipendhet kalian pujangga tanah Jawa inggih menika empu niki sing gawe dalan ngene Mojokerto mpun alah sakliyane piyambakipun wonten ngene tengah samudra. Nah, berarti ingkang pertama menika tulajeng suwandikep kersane mangertosi ketauhidane wong Jawa, ingkang nomor kalih inggih menika tumungkul, ingkang nomor 3 menika tandem niku nggih sujud niku. Ingkang angka sekawan tulumpuk utawi tumeleh. Nggih, pun ning ngaten kula sampun paham terus Enjing Sunan Bonang. Nah, sak sampunipun dugi wedharan kaya ingkang kados mekaten kala saking gak kuwati ngempet manahe. Langsung saknalika Enjing Sunan Bonang niku nyuwun pamit. Dateng Ampedenta manggihi ramane ngantek lali nek pancen ninggal murid kok ngono kok pentung niku lali ngantek suwene 3 taun. Enjing Sunan Kalijaga niku kersane niku mangke crita lintune. Kula niki seneng crita kok. Nek ngaji niku mboten saged tutur-tutur. Soale kula niki mboten nek sabaning guru kula. Nggih, Mbah Thayyib semengko terus mbasan niki wonten sedereke ya ponakanipun Mbah Thayyib nggih. Di ngaji ilmu Jawa, aja ngaji pitutur. Mung saiki iku wis gak iso dituturi. Batin kula ya termasuk sing ngomong iki ya wong angel tuturane iki. Wis saiki ngaji Jawa wae. Wangsul dateng Ampedenta. Maksud kena apa kono kok ngos-ngosan? Bapak tibane kapitayan iku pun Islam. Lho kono kok iso ngarani kaya ngono? Diceritaken kula. Lho iya maksud. Tapi ana sing kurang. Nggih, enten sing kurang. Nek ana sing kurang, apa sing kurang? Nggih niku tajik dereng dikenalaken syahadat, dereng dikenalaken Quran, ugi dereng dipun khitan. Mok niku tok perbedaane. Adi sekawan gerakan kala wau nggih niku gerakan sekolah. Nggih Quran barang niku nggih wonten. Nah, monggo menika dipun angen-angen milanipun kula wekdal ngaos wonten ngene Celep Sidoarjo. Nggih. Nek ngoten lak Islam nggih sampun ta. Wis. Ket 600 tahun 632. Ngene tanah Jawa niku enten kerajaan ngene tengah segara. Pintu masuke niku diapit. Nggih niku kang nami kerajaan Sarondik. Nek sakniki Sriwijaya niku. Niku ngutus panglimane, Panglima Budala nanggone Madinah. Pedhuk ana Khalifah Umar bin Abdul Aziz. Nek ancene Islam iku temen-temen agama. Kok kon gawa mrene? Lho. 6 tahun 632 niku lho pun juri. Para bapak, para ibu, boten kula
jelasaken anane kerajaan Sarondip gambar mari niku. Nah, kula terusaken. Terus yo apa maksud carane nggih dipun kenalaken mawon. Berarti cara syariate wong kapitayan iku wis ngenal mok ae lho kok lalu sing mlebu nang jero kuping mosok kopok nek ana wayahe kok kopok. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, wis nek ngono ngene. Ayo kanca-kanca Mbah paman-paman kabeh dikumpulno dipun wontenaken sidang Wali Songo ingkang kawitan inggih menika bahas anane ketemune ajaran kapitayan karo Islam. Ing dalem wonten pasewakan niku kala wau wonten kabar saking Kasultanan Demak bilih napa sih Imam besar Masjid Demak niku sedo ingkang paling asma Arya Kemuning niku sasik pamane Sunan Bonang. Gandeng ana berita kaya ngene terus Kanjeng Sultan utusane Kanjeng Sultan Demak nggih wekdal semana nggih Sultan Trenggono menawi niku mboten disebataken ana Kasultanan Demak rawuh ana ing pasewakan agung alikala Wali Songo ngadakno rerembakan. Kitabipun menika ilmu Jawa niku ngaten. Golek sapa gantine Imam besar Masjid Demak sak marine matine Raden Arya Kemuning. Nggih, Mbah Kemuning niku. Ingkang wonten Surabaya. Nah, yang Sultan iku nunjuk Sunan Bonang minangka gantine dadi imam besar. Ing ngriku wonten penjalukan. Maksud ningkreh dene sliramu iku wis kabelung dadi imam besar ana ing Kutha Demak. Apa panyuwunmu? Nggih Gusti Sultan. Kula trami kula panjenengan belung dados imam besar Masjid Demak. Nanging kula njaluk bebono. Apa penjalukmu? Iki raja sing duwe gawe apa sing dadi ucapmu tak laksanane. Nggih. Wulan ngajeng niku lak wulan Maulud. Lah nggih ta? Monggo dipun wontenaken grebeg Maulud. Terus ing dalem wonten grebeg Maulud niku kula sampeyan damelaken tumpeng sing gedhe. Terus si pamane nggih bapakne Sunan Kudus niku lho Usman Haji Sunan Ngudung sing wonten ngene sebelah makam Troloyo niku lho wonten sebelah masjid tuh kok niku kok njaluk tumpeng iku ketara temen ya kaya sing ngomong iku kemalan panganan iku enggak man aku njaluk tumpeng lambange wong kapitayan iku tumpeng. Maka lho, sampeyan nang mburi lah. Lho, kok ana gunungan? Iku ajene tumpeng. Moke digambar kali para pujangga iku. Oh, kaligrafi ditulisi Arab, newak dalang iku digawe kaya gunungan kelir. Dengaken. Pun tanggal 12 Rabiul Awal tumpeng dipun karak ndugi Masjid Demak dipun beto dhateng alun-alun. Wonten ngriku lah pertama kali Jeng Sunan Bonang niku pidato. Mbuh waktu niku pun enten mik, mbuh enten corongan. Dulur-dulur, weh. Sira kabeh sadurunge tumpeng iki dipurak. Tirokno omong aku. Nggih niku lah diislamno wong sak Demak. Dikongkon maca syahadat. Niku kawitane Jeng Sunan Bonang niku ngislamaken kaya ngono. Lah terus sing Jeng Sunan Ngudung Makdum kelar piro nek setahun pisan.
Lah karep sampean ya apa man? Nek aku gak. Aku engko mari mulut ana ulang sura, aku tak gawe grebeg sura. Masya kaya ngono lak jadi suwe. Wis anu ngene wis. Jeng Sunan Ngudung, bapakne Sunan Kudus kala wau. Saben enten panggonan sing kosong. Jeng Sunan Ngudung niku ndamel napa jenenge? Jalur utawa sesek. Didamel kaya dene kepang ngono. Dibentuk kaya jaran. Nggih niku lah muncule hiburan jaran kepang niku nggih murni ciptaan Jeng Sunan Ngudung. Bapak ni Sunan Kudus. Ati jaran kepang sing kawitan iku ngoten. Terus ya napa kok ana wong sing senengane kesurupan? Lho, niku ajarane Jeng Sunan Kalijaga waktu kepingin napa? Mati sakjroning urip. Nek urip sakjroning mati wis mergo mati dipendhem. Ing ngriku niku Jeng Sunan Kalijaga tasik dereng trima ae. Aku kok njejek duwe ati kaya ngene, duwe ati kaya ngene. Akhire nang gurune Jeng Sunan Bonang kepingin mati sakjroning urip. Nek ngono ngene ae, Said kon aja kumpul menungso, kumpul kewan. Oh niku. Makane terus akhire ana ilmu sing dalile wong kesurupan ngene kepan niku. Pun sak mestine. Ya napa niku nggih mangke panjenengan dadi bapak jalan kepang nggih. Sawan ngumpul melok ngene Gus Yudi niku mau nggih. Mbah iku dadi temenan utawa mboten walau. Nggih. Para bapak, para ibu, nggih. Sak sampunipun kados mengatakan, ya maksum nek ngono wis ketemu punjere cerita iku ya berkata kaya ngono. Lah nek pancen wis kaya ngene, jangkepe para wali, aku minangka gantine mbahmu. Jeng Sunan Ampel niku lak putrane Jeng Ibrahim Asmara Kondi. Jeng Ibrahim Asmara Kondi niku tumancik wonten tanah Jawa. Dumugi Desa Gesik Kecamatan Talang, Kabupaten Tuban. Binjing-binjing saking ngrawuhi panjenengan, Gus. Gerah dadi nang sedone. Akhire Wali Songo mboten jangkep terus nunjuk putrane nggih Jeng Sunan Ampel minangka gantine ramane kang paling asma Jeng Ibrahim Asmara Kondi. Para bapak, para ibu, napa ingkang saged kita petik nggih niku lho. Ajaran kapitayan ingkang sampun gathuk kalian ajaran Islam. Kapan Jeng Sunan Bonang niku nyampurnakaken. Kados dawuhipun Kyai Kondang Mbahmu Abdullah ngoten lah. Ilmu Bhairawa Tantra sing digawa diuber-uber Jeng Sunan Bonang enten nggene patunge Thethok Kerot, nek sing ngetan iku enten nggene Alas Purwa diuber-uber kalian murid Jeng Sunan Bonang. Nggih. Ainul Yakin wonten ngrika niku. Lah niku nggih ngoten disampurnakno. Nek biyen niku ajaran Bhairawa Tantra niku nggih wah ilmu kasekten niku. Lah niku disampurnakaken. Wis gak usah kathek mubeng-mubeng. Ayo padha selawatan, makomul qiyam kaya sing kala wati prakaken. Wis gak usah kathek ngombe arak. Ayo ngombe banyu putih, ngombe teh, terus kula wau ngombe kedeli barang. Wis aja gawe bekakak menungso, ayo diganti nang gone ingkunge iwak pitik lah jan. Enten wong sing fanatik ajaran tumpeng niku jarene niku wah. Wis mboten kula bahas niku ya tambah karo-karuan niku tambah ngilong-ngilongno sedulur liyane. Para bapak, para ibu sekedhik niku kemawon ingkang saged kawula aturaken mungkin nek andene kedawa-dawa marah tambah kebablasan. Nanging sadurunge saderenge pancen niki wonten pakem
kethok teko niki critane kaya niki sadurunge niku nggih wonten nanging dikau kula bledhog merga kula ngelingi nek bengi niki malam tanggal 15 bulan Safar gini kula gathuke ajaran Jawa kula ketemu nih kalian ajaran Islam kula wau dugi gerakan ingkang sekawan ingkang dipun panggihaken wonten kene kutha Kediri. Terus gini kula muncule sing diarani purnama siji. Waktu bulan purnama pancen. Purnama bulan siji niku penuh. Nek wong ajaran ngene wetan niku enten purnama buka. Tegese ngoten nggih malam tanggal 14. Purnama siji malam tanggal 15 nggih bengi niki. Terus purnama tilem malam tanggal 16. Lho niku kula riyin wonten sederek ingkang saking napa Mokaliti Gus Dion Pak Lurah Carat Gustoni niku ngaten. Cek gak debelan awakmu gawe ya purnama tilem ngene aku waktu purnama siji cek nang ngene mricu purnama tilem nang kono. Nggih nek wonten taun ngajeng kula pikire ya wis gak apa-apa pokoke gelem limo terumane gelem rene. Bapak Ibu niku kemawon ingkang saged kawula aturaken sakjane nggih kepingin ngomong rada akeh nanging kula nggih mboten kata-kata memperkosa kamardikan panjenengan wonten ingkang daleme tebih kados diri kula niki nggih ngaten. Kula nyuwun pangapunten mbok bilih kirang tata anggen kawula matur kaladak kaladuk anggen kawula medhar wonten ing babagan cerita kula nyuwun agungipun pangapunten dhateng panjenengan sedaya. Akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula nyuwun soalé kala wau kula terus Gusti Wul kalian nutup donga. Masan panjenengan ingkang sepuh kadek malih pendhawuhe sapa kuburan biasa kemandanane niku wis sabda dadi apa ucape niku saged kawujud. Mergi kula itung wis luwih teko 40 dina. Kekeramatane menungso lelaku niku namung dipun batasi 40 hari. Bilih langkung saking menika nggih nikulah kelebihane ingkang saged dipun paringaken dumateng para mitra kinasih. Masan niku kemawon jupi panjenengan tutup kalian donga panjenengan.